matur sembah nuwun. Sembah nuwun. Mas celukno mantri suntik iki kok gegek butuh suntikan iki. Alhamdulillah Mas Minto, Masya Allah, Alhamdulillah, Barokallah. Dalu menika nyambung silaturahmi kalian piyayi. Ngetrep Mas. Mojo ketemu. Mojo Pak. Leres. Kepengker sowan wonten ngandhap tak niki diunggahke meneh. Sesuk ketoke kok taun ngarep saya munggah rono neh to iki. Nggih. Niku pesemon kok Mas. Pesemon. Jadi semakin lama semakin tinggi derajatnya. Mudah-mudahan semakin tinggi nama desa Ngetrep Mojo, mudah-mudahan bisa dikenal seluruh warga masyarakat Tulungagung atau Kediri. Matur nuwun. Ya. Niki Mas. Aku lek saya munggah ra setuju aku. Lah napa? Angger main saya munggah. Iki mesti jedinge ra enek. Dandan ning tenda. Ning sampean mau lek tak SMS. Nggih, dawuh keluresan nggih. Niki mengki manggene teng lapangan untuk ning dhuwur jenengan kudu ngasta aqua sing gedhi lek perlu nggawa galon. Kula nggawa aqua tak lebokne metune angel. Aja mbok uculi tetep katokno mbok menawa dingge dolanan anakmu sesuk-esuk apik. Sik to kok dilebokke metune angel ki piye iki critane piye? Mengki mawon kula WA dadi. Lah wong niki wae kurang ajar kok. Kurang ajar piye kowe iki sing kurang ajar? Apa? Nguyuh dhisik ra ngomong. Lah ngopo? Ning isor papringan kuwi lho, Bocah. Lah iya to, eneke ning kono kok iso. Lah kok aku nguyuh ki ndodot ning isor kuwi lho. Cut, jangkrik aku ning isormu. Lah kok kancane duyuwi piye masane? Tak kira tandone ning kono kok kebek mak rene aku ngono. Jeble kenekan iki lho sitok lho. Pangapunten Mas Minto. Nggih. Sedaya menika kalampahan dalu menika wondene gumregohipun warga masyarakat Ngetrep sedayanipun. Nggih, Pak. Kepemimpinan beliau Bapak Marli, Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa bisa kasengkuyung dengan malam hari ini pagelaran yang luar biasa. Mudah-mudahan dicatat amal ibadahnya para piyayi pinunjul wonten ing Ngetrep Mojo Kediri. Jiwa satriya iki kaya Mbah Lurah Ngetrep Mas. Leres. Panjenengane paring dawuh. Dek panjenengane iki kapan ngono sudah purna sebagai kepala desa. Beliau berharap nantinya siapa yang menggantikan diharap lebih bagus dari panjenengan. Tongkat ratake sing akeh isuk bar aku iki lurah paling renek sing iso apik ngungkuli aku. Biasane ngoten ning panjenengane satriya. Kaya ngoten niku. Aja nganti beda pilihan njur nganti medhot paseduluran. Betul, aja nganti beda penemu njur njalari padu, aja nganti beda pendapat njur mempengaruhi masyarakat. Hidup bermasyarakat lebih hebat dan bermartabat. Tanamkan jiwa yang nikmat, insya Allah seluruhnya akan ila yaumul qiyamahipun mantinya nikmat di dunia dan akhirat. Niki Mas. Mula angelipun ngeten niki. Menawi Mbah Lurah menika sampun purna anggonipun ngasta lurah sama Pak Minto. Pripun? Kula niki mboten sombong, jadi saya itu juga pensiun Pak dadi dagelan karena di 2024 ini saya akan ikut pesta demokrasi yang ada di Indonesia. Stop. Nek lurah pensiun nyantolke topi lurah ning gone dinding penak. Pensiunnya pemain bal nyantolke sepatu bal ning tembok penak. Gantung sepatu. Pemain bulu tangkis atau badminton gantung raket penak. Lah nek kowe pensiun, ya aku ya dagelan ya gantung cangkem. Apa ya temenan gantung cangkem apa ya teman? Mboten teman to. Mboten lho. Tapi 2024 ini Pak, insya Allah kula juga akan ikut pesta demokrasi yang ada di Indonesia Pak. Kula tenggene wilayah kula juga akan mencalonkan sebagai anggota dewan daerah Pak. Anggota dewan ya DPRD Kota Blitar, tapi partai saya dari partai Hanoman Pak. Wah, ning Mas sadurunge sampean tutuke Gusti Allah ki bakal ngeridoi apa sing dadi tujuan panjenengan, waton panjenengan bener-bener dan sungguh-sungguh le duwe gegayuhan. Nggih, sing tegese iki bener-bener ora mung setengah-setengah, bener-bener. Loh, bener-bener. Lillahi alaminmu tetep ono. Loh, nggih no Pak, karena niat saya itu yang paling baru niku saya mendirikan utawa sing junjung kula niku dari partai Hanoman. Yang mengangkat dari fraksi partai Hanoman. Hanoman itu apa? Hati Nurani Seniman. Jadi saya mewakili seniman seniwati. Seniman kulon mbok lumpukke. Aku sok melek dadi seniman kulon tak klumpukne, seniman etan lor kidul tak klumpukne. Wis nek mlumpuk ning tengah tak bong.
Ya difasilitasi kayak saya wadah. tabung ki saya cokot tembung saya bakar semangatnya bahwasanya kita sebagai seniman dan seniwati harus melestarikan budaya Indonesia. Alhamdulillah. Kuwi dadi cara tembunge Gembos manjada wajada. Nah, gini ku sing betul pokoknya sing betul dibakar kula seneng kula niku. Loh, apa kuwi? Jadah. Loh. Waduh, lagi piye to ki? Kene ki ranane rana agamis, jiwanya jiwa religi lho. Kok iso majadah kok jadah bakar ki kupingmu kok ngendi kok iso? Napa to Pak niku Bapak? Manjada wajada. Gusti Allah bakal ngridhoi gegayuanmu waton panjenengan bersungguh-sungguh le berupaya. Lho nggih no Pak. Kamu yang berbuat, yang berusaha. Nah, Gusti Allah sing nentokke. Mergo kula ingin mencalonkan sebagai anggota dewan karena saya sudah melihat masyarakat sekarang, Pak. Piye kuwi? Masyarakat sekarang resah. Resah apa? Lah, penyebab keresahan itu apa? Apa, Mas? Komunikasi. Bahan pokok komunikasi. Komunikasi. Mergo lek kakean omong itu akan menimbulkan suatu perbedaan yang akan terjadi di antara satu dengan yang lainnya. Kok ngoten, Mas? Loh iya, mergo kakean omong. Contohnya kayak dalam sekup keluarga kecil ya. Contohnya saat dulu masyarakat besar, kuwi keluarga, Pak. Kalau lek kalih bojo, niku lek kakean omong, sok kala itu akan menimbulkan garis merah utawa menimbulkan perbedaan salah paham antara kula kalih bojo kula. Mergo persepsine ra padha. Lho nggih, mergo kakean omong. Kakean ngomong. Dadi masyarakat iki sing penting lek pengen rukun aja omong-omongan. Loh, terus menjalin silaturahime piye lek ndak Lah omong-omongan? terus lek kepengin maju piye? WA yo enek. Ya nek masyarakat lek nek hubungan biologi kowe karo bojomu barang butuh omong-omongan. Lah ya angel tok nek umpama ora omong. Kan harus pakai komunikasi. Ngono lho. Lah nek ora omongan karo bojo terus piye? Piye? Lek mencukupi kebutuhanmu Nah. batin ki piye coba? Kuwi jajal. Lah iya. Kamu kok kowe mesti njaluk. Lah iya. Nah iya tok. Angel lho Mas niki. Lah, Tapi kudu diluruskan. Kok kowe ngati gak omong-omongan ora guneman karo bojo. Otomatis nek njaluk mangan ngombe adus samu barang kok nyepake njur nek ngomong pripun. Lah iya, Ayo. iki piye iki? mulai Ayo. saka tanggapan bengi. Lah iki. Monggo kudu Luwe. luwe. Dahar. Jekmu Ya, nyambung karo bojo piye? Ya dengan bahasa isyarat. Contone, Jaluk apa? Mam. Yo ngono. Bojomu ya mudeng. udang langsung budal ning pawon, cukup Eh. piring mesti ngeterni aku panganan. Mbok ngono mudeng. Ngene to, Lah bojomu budek no lho, masa ya krungu ngono. budek matamu. Mbok ngono mbok celuke ora krungu. Sing budek lah biyen lak tengen. Lah saiki waras ki wae. Kabeh saiki. Dadi nggih syarat ya. Iya. Oh, lah niki enten jalan Pak. alternatif kok, Mas. Akhirnya rada keamanan keharmonisan dalam rumah tangga itu terjadi. Nek daharno karek oh ngono ya. Mudeng nggih. Mudeng. Nek ngersake mimik Iya. ujuan. Bojomu tanggap. Tanggap ngene langsung juga ning ngombe. Bojomu kok ya Bupak leh gitu. leh nyrateni bojo kaya sampean kok paham. Sepaham, karena sepaham. Sehati. Untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak kita inginkan ngono kuwi. Oh. Lah nek nyuwun siram, Ya adus. adus itu ya. Terus ngene wis aku Bojomu ya budak. langsung godhog banyu. Masya Allah, kowe didusi. Banyumu langsung digerujuk ning aku. Ya paham. Iya. Saestu berarti anu Mas, lesung jumenglung bal-balan. Nah, ora iya. Bal-balan. Mungkin Pak. Dahar dipundhutke. Iya. Terus ngombe Cukup pundhutke, nih. siram dicawe. Saya bojoku. Ora, saiki aku tak teko. Napa, Pak? Monggo maleme Jumat harus Nur Sewu sunah Rasul, awakmu butuh bojomu ngenteni. Monggo mung karo bahasa isyarat. Awakmu ning jaba, bojomu ning pawon piye lek mengejak Dejal. Loh, Lah kuwi lho, angele ya kuwi lho. lek njaluk maam Pak minta. Sik to ora perkara maam kuwi mau lho. Lek maam piye ten? Ini terus Ini ngene iki maam. sakit darat. Heeh. Lek mame keseretan ya te. Ngene terus. Ngombe. Ngene. Iya ya. Ngono, Mas Pak. Mito nyuwun pirsa iki lho. Napa, Pak? Kuwi mau lho. Napa? Awakmu butuh. Bojomu monggo ya ngenteni ning Nggih. pawon. Nggih. Awakmu kok njaba. Pak Mito. Arep butuh kon mlebu kamar, monggo kowe butuh padha butuhe piye syaratmu? Kok kulo nyapa to? Kok kulo nyapa to Pak Minto nyapa to? Lho, jare lek kowe Isyarat. kakek catur ndadekke Nah, dredah. ngono. Oh, kok liyane kok liyane kuwi Pak Minto, Pak Minto. Ora. Kowe nyambut gawe direwangi kaya ngene iki sing kok goleke apa? Bojo lagi bojo niku lho. Bojo. Lagi. Lek wis duwe bojo, Lagi niku. harus mencukupi lahir batin. Batin. Lahir tercukupi, batinmu piye Nggih, coba? kudu tak cukupin lho Pak. Kudu Ah, tak cukupin, coba Pak. piye? Dadi ya lek njaluk ya sing jalan dahune wae to, jan pengen mantu sunah Rasul wae to, malam Ya. Jumat to. Dadi ya kalau nyeluk terus ngene. Ya, Ngene aku marah. kowe cara bojoku lho. Ngene. ngono. Hop, set. Kula nggih sasmi to. Ah. Piye? Langsung Apa kuwi? Niku napa? ngene iki
Lho bener Pak D lho. Lah kok Pak D langsung nyauri jalan. Kuwi apa kuwi nyising. Lah wis cepo ki ya ngono kuwi. Sabasane ya ngono kuwi. Terus. Ora penak. Ya wis ngono Pak. Jenengan niku ngono mudeng bojo kula. Tika. Lah. Lek jenengan kuwi ora kena. Lek jenengan niku lek kalih Tika Jan Sasmita ngene kuwi ora nyuwun. Lah apa ki? Jenengan wae ganti pampers. Lah ya wis dalang ki gawanane kuwi kok iso. Oh, jenengan niku. Ya arep kaya ngopo ngene iki lho. Niki asli gawe-gaene Mas kula kluthuk niki, Pak. Sik to kuwi mangan mek sik ngene tok. Lah, ya jelase lho Mas. Lah nggih ngene lho Pak. Lah iya terus jelase. Lah iya lek pengen nyapa to Pak minta kok jelas. Lah sik nek kuwi sampean lah bojomu nek bales basa isyarat piye? Bojoku jangkrik ya to kowe. Lho nek kuwi sing lanang, kuwi ngene. Lah iya. Lah bojomu nek bales piye? Bojoku tak kok. Iya ya. Cangkem. Ya kira mbok pancing kok. Ajane moh lho iki. Aku pamit to. Ngene lho Pak Minto. Ngene ta seret bojoku. Greget nih. Asli ora nyapa. Bener apa ngene Pak D iki lho. Ngene iki nyapa aja. Sing. Wah kok le. Kowe iki yo ngawur. Nek ora apa-apa dengan tingkah laku dan bahasamu ki membuat orang kenal. Aku sesuk nek wis bar Payah ngono karo ibumu aku. Bu. Bu Sri mesti marah ini. Piye? Nyuwun neh. Bangsane. Ampun guyon Pak. Dalu nik. Ditimbali kiai ngetrep niku mboten kon guyon. Lho, kon meneh hiburan. Hiburan apa? Wong guyu ki menggugah saraf. Alah sing ngomong sapa, Bu? Untuk menghilangkan yang terjadinya stroke. Sing ngendikan sinten niku? Sik. Napa terjadinya Stroke. penyakit niku jenenge stroke. Nah, lek stroke niku bar ngene mimik stroke. Stroke. Wah, ning ngendikane Mas Minto bener Mas Lutuk. Wong guyu kuwi olahraga. Sing ngomong sapa? Bojoku lho, isu awan wingi guyu tibek kentir kok. Wong guyu kuwi ngibadah. Ki nun sewu. Dawuhe para alim ulama, para umarok, para rama yai. Wong guyu ki padha karo wong seneng. Wong seneng padha karo wong bahagia. Bahagia berarti bersyukur. Wong bersyukur kuwi uripe mesti teratur, makmur, slamet besok ana ing alam kubur. Nah, kuwi. Mula nek wong ngene iki sing diarani wong ikhlas mesti waras. Ya ta? Ikhlas waras, sabar rezekine jembar. Nah. Wong sing gelem syukuri peparinging Gusti uripe ora bakal montang-manting. Iki bengi iki sing wis enek syukurana, sing urung enek entenono, sing wis ora enek lilakno. Lah sing wis rondo-rondo openono. Nah, kuwi aku sing mburi dhewe sing paling. Wis ora iso tak openi mergo wis diopeni Pak Minto. Mangsane. Lah, Arep awake dhewe seneng Bapak Lurah, Bapak Marli. Ini naik derajat, naik pangkat. Insya Allah munggah ana ing lenggah ing kapranatan kepemimpinan DPRD. DPR RI. DPR provinsi. Oh iya, kowe iki jan contongmu kok iso angger jebles ae. Mula kena dieling-eling Mas. Umat kuwi ming hanya sementara mensyukuri nikmat ya tak. Mula dadi presiden bakale mesti leren. Dadi gubernur bakale mesti gugur. Dadi bupati mesti bakal ganti, dadi DPR mesti bakal ana sing lengser, dadi tentara urip hanya sementara, dadi polisi kudu sing ngati-ngati, malaikat bendina ngawasi. Mula awake dhewe iki kudu gemilan ngestiti. Mula Pak Lurah sregep ibadah. Lah niki lho. Nah. Niki enten lagune. kok langsung lagu. Lho kepiye to kowe iki? Iki wong iki kudu gawe budaya to, Mas. Sik Mas. Iki bareng sampean tebak kenyang lagu kono kok ketoke Lho. rino apa mau ndak setelan. Mboten enten setelan Pak, kaya obat encok pegelinue setelan. Niki ki dagelan improvisasi spontan padakne gembos gendongan. Ini lho, dadi sing kula omongke Mas Minto nggih. Buka jedul gitu. Wong tak omongi. Ya, Bang. Sego sakapel dirubung tinggi, sego sakapel dirubung semut gitu. Mula niki Mas, dadi dalang bakal ya tetep maringi piwulang ya toh. Dadi pelawak mesti awake dhewe besok bakal cedak.
Mula yen wis dadi DPR bakal lengser dadi tentara urip hanya sementara. Lah pangeling-eling kagem Pak Lurah ki enek lagune. Lagune. Pak Lurah salat aja wegah. Bat mulai. Nah, Pak Lurah salat aja wegah. Pak Mandor. Pak Mandor. Salat aja kendor. Nah, iki lho Mas Minto iki lho. Bareng kena nginan cerdas aku. Gila. Pak Lurah salat aja wegah. Pak Mandor salat aja kendor. Pak RW Salat aja dhewe. RT ne ra salat Ditapuk lambene. ya padha nurna kancane ngono lho. Ya no, jeneng tapuk lambene karo bojone direne kan Pak Lurah ken manembah, Pak RW manembah, kudu manembah marang Gusti Kamur Beng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Siji Ayo sregep ngaji. loro Sinau ben ora bodho. telu Ayo golek ilmu. telu loro siji Sregepon nindake ngaji. ya ampun iki lho iki mbok cengkok barang ki nyapa rasa mbok cengkok Ben kita apik lho. kok dadah dicengkok kok iso lumangsa Telu loro ula, loro siji. Suci menika ula nakal menika. Kowe aja napi lambeku. nyapa to Ulane jedinge tamu pusing iramu. ana ulane ula luwing Enek to mau. Masa iki wis ngomongke ula kok tak teruske no langsung sigap aku Ula luwing rambatane ning uwit pring. ana sinden rambute kriting Ulane ndengongok terus nyokot kuping. piye iki pripun Mas pripun Sip. nggih ana ula Mas la ula dumung Ula dumung enek ta ya? Enek. Enek ta? alas yo akeh ula yo akeh Ula dumung rambatane ning uwit jagung. ana sinden disawang gedhe mekungkung Ula ndengongok ulane nyokot irung. Yes. ya kok matane dia Kok rokoti balukku. ana ula Mas Bapak lemu. tak krokot cengele Aja mbok krokoti. ngapa Langsung ngene. lah kono yo melu guyu ae kok iso Melu-melu. Neruske kok Mas. Wah. ana ula Mas ulane sawa Ula sawa. Iki. Ula sawa iki piye iki? Rambat wetelo. Kuwi bener Pak. ana arek wedok rambute dawa Ula Cotang. dengongok. Njur njokot dodo. Ya ampun Mas ditanya Rasa nyapa kok mboten purun dipeluk niki napa ora iso tangane kok. Loh, masa enggak ingin tak enek nih? Ora. ana ula Mas la ula diwel Ula diwel rambatane ning wit apel. ana arek wedok kepingkel-pingkel dang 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 Dengongok. Njur njokot udel. kaya iso ya Iso. Anggite. terakhir kurang pisan Kijane ya apa tak kijane? iki terakhir iki ula medeni ana ula Mas la ula luwuk ayo kuwi Ula lu kok enek iki? alan Mas Rambatane neng neng uwit jeruk. ana sinden lagi mangan bareng kerupuk Ula dengongok terus ora nyokot. Loh, lah Mas Mintoe wit kon dhuwur ngisor nyokot terus tiba kamu ora nyokot pas ula luwuk iki ulane iki lara untu. Loh. lah nyapa kok ora untu lho Ini tatak terus balik. kudune nyokot lho Ulane iki ya sungkan. lah nek iki dicokot kabeh tiba buten ora dicokot Ya enggak mau no. lah nyapa Ngomong ini, lah iki
Apa iki? Ulane pekewo. Loh, lah iki kene mau ula luwing, nggih ta Mas Minto? Heeh. Ula dumung. Terus iki ula sawa, ya ta? Iki ula diwel. Lah tiba kene ula luwuk kok ora mbok cokot. Wong karek kula ndengongok Nah. njur nyokot bathuk. Lah kuwi lho kepenak to. Ya. Loh, kok munggahne, Pak? Loh, Bathuk kan dua. ya sasire ulane lah nyapa kok mikir ula barang. Sisi Pak Minto lek kalah dhewe. Melu ketut juluk kali. Jarane langsung jumengjung. Lho kene Pak, betul Pak. Iki sik ula, urung manuk. Enek lho. Ana manuk Mas, manuk cucak rawa. Ayo. Ayo. Manuk miber sak nduwure klapa. Iso ya. Ana rek wedok kok lewo-lewo. Manuk, Manuk iki sapa iki? manuk dengong. Manuk tengok terus nyokot dodo. Nyucuk aja nyokot. Ayo nyucuk. Nah, ana manuk, manuke blekok. Ayo. Manuk plekok. Ndase sak mangkok. Panganane percen lan kodhok. Ayo. Ya Manuk ndengongok. ya terus. Manuk dengong. Nyucuk napa, Mas? Terus nyucup kita. Ya pasti bohong. Iya. Jak luduk. Ana manuk, Mas. Manuke cipret. Mas. Manuk cipret. Ndase sak ipet. Yen miber wulune mobat mabet. Yen weruh butin manukku mengkeret. Wis rapenane ta iki. Wis rapenane kuwi. Pekewo. Ya rapenane. Ana manuk. Ya manuk Garuda. Manuke gedhe, buntute dawa. Manuk miber. Ya. Manuk miber terus pripun? Semaput. Ora. Lho, manuk napa wong ajeng? Ana manuk ya. Apa ya? Ana manuk tapi. Ana manuk ngajeng wae lho. Ana manuk. Nggih. Manuk Garuda. Manuk Garuda buntute katon dawa. Manuk Gede. miber. Gedene gagah pideksa kuwi ngono lambang negara kita. Apik. Loh, Apik. Garuda, Pak. Ana manuk, manuke kacer. Ayo. Kacer. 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 Oh, angel lho. Enek iki ayo. Ana manuk Mas, manuke kacer. Yen miber swiwine katon keter. Yen ngoceh sirahe munyer-munyer. Manuk ndengongok. Terus kiyer. Gak wis, Pak wis yo. Apik lho iki. Apik lho, kono ora gelem dandan bagong tadi. Jane ya. Ini Mas, aku ki lek arep dagang ki samarku lek sampean ki kukut. Diaturi ya. Wah, pokoke ingkang wigati mugi-mugi pundi Pak niki Ngliyep. ngetrep Ngliyep cengelmu ki. ngetrep pokoke mugi-mugi sedaya pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sihat sedayanipun doke bilane kejedake rezekine Pak Minto. Kula niku ulan dewi iki teng ngandhap niku lho Pak Minto. Kaya-kaya ora krasa kaya-kaya bar mambengi terus saiki terus wayangan niki. Nah, saking senenge tinimbalan wonten piyayi ngetrep. Ngetrep niku sugih, Pak. Bar dek wingi bersih dusun, Dusun per dusun itu mengadakan acara Pak. kegiatan luar masing-masing. biasa. Dan kesepakatan masyarakat puncaknya pada malam hari ini desa sing enek ke acara. Lah, Acarane apa wae Mas? Duh, campur sari. Pengaosan. Enten grup Glece Budaya. Lho, ngriki jaranan Glece Budaya nggih Bu nggih? Mahku ki ya ora kalah. Setiap RT mahku ki ya enek kegiatan sing luar biasa. Napa Pak? Hah? Napa? Nganu. Ora. Atu pitik cengelmu. Bos iki pitik. Waduh pitik ya. Iki. Napa kegiatan apa Mas Minto? Balapan tikus. Mangan kerupuk. Oh, ngaten iki. Pemain kupon dan. Wonten jan unggul-unggulke. Iya, Niki wonten paguyuban Glece Budaya ingkang badhe caos pisumbang. Mas Arifin menika badhe dono
sedana swanten wonten ing pakliran panjenengan. Mawi wonten wedal ingkang mirengan sesarengan Mbah Lurah Pak Marli nggih. Pak Marli nggih siap-siap. Sareng-sareng dipun aturi tindak nggih Mas. Nggih apa? Mbah mantan Lurah Pak Marli. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah. Moga Pak Marli Mas Arifin tawassalna bismillah wa bil Rasulillah wa kulli mujahidillah monggo tumateng Pak Marli monggo kersa tindak mriki sesarengan kula rencani mbok pilih kersa nambang campur sari Pak Arifin didereke Pak Marli Mas Arifin aku lak yo mumet ngono. Wah, ngamen lek mengke. Nyapa to? Oh, alah, Pak. Sing dalu Pak, Mbah mantan. Set nggih, Mbah. Pak, mengke mawon, tanyaan mengke mawon ta. Mripat maling. Monggo. Nika miki pun, Mbak, ngampil, Mbak. Waduh, Mbah mantan. Alhamdulillah. Matur suwun. Lagi ngriki, Mbah. Mengke mawon. Kula aja celintisan ngono. Lah kok teng kiwa bareng napa to, Mbah? Masyaallah. Pangapunten, Pak. Nggih, wilujeng dalu, Bapak. Mas minta pangapunten kula tak ngandani Mas kula niki. Nggih. Attitude budaya harus kamu jaga. Sudah. Ini paling tidak panggung ini punya wibawa, punya roh. Seniman yang wis ditimbali kok gelar gamelan lenggah dadi sinden nglakokke wayang jenenge dalang sik nimbali dagelan ki wis diitung propirane wis dicukupi kok nyemoni ngene kok nyangoni ngene nyangoni ayo kuwi etikanya kan nggak ada ini bapak ini pejabat loh kok semua nyangoni langsung zaman sudah maju rekening kok nyangoni rekening ora ana ya rekening. Tahu Pak Marli iki pas pening ngono kok rekening to. Mas Jo rekeninge pinter tak dodoi pin-e apa jenenge rekening nomor rekeninge banku to. Lah kok sing kok niki rekening listrik. Ayo beda kok iso. Pangapunten Pak Marli monggo dawuh pangandikan menapa nderek. Pak niki kula mireng kabar bahwasanya panjenengan badhe lenggah nggih wonten DPR provinsi Pak. Nggih. Kula mung saged ndedonga Pak, mugi-mugi kasempatan menapa ingkang dapet. Sasah nangis to, ngono kok nangis barang iki ya nyopo kok iso. Gini Mas, jadi kepala desa sebenarnya masih lama. Oh nggih. Jadi pun habisnya tahun 2025 Desember. Nggih. Nanging krana wonten amanah ya harus mengundurkan diri. Nggih. Mudah-mudahan yang menggantikan anggenipun panjenengan lenggah rumiyin bisa membawa amanah sing wis apik ndang diapiki sing urung apik ndang saya diapiki mudah-mudahan lebih bagus. Nggih amin. Dapilnya pundi Pak Marli? Kabupaten Kediri, Kota Kediri. Kediri oh nggih Kabupaten Kediri Kota Kediri. Kendaraanipun napa Bapak? PDI Perjuangan. Alhamdulillah. Alhamdulillah tepuk tangan kagem Pak Marli. Insyaallah nanti kalau Pak Marli lenggah dados wakil rakyat didorong oleh rakyat pesenipun nuwun sewu Pak menika dicatet kalian malaikat diundang mriki malih mboten diundang mboten sah seniman ora perlu diundang ning sing penting baku dan tetep nek niki mungkin njan lenggah lapangan niki pripun ampre HPE pasrah teng panjenengan masalahnya lapang niki fasilitas masyarakat nah ngoten nek perlu niki dipaping diwenehi napa menika pengembangan perekonomian masyarakat daerah niki ben iso berkembang perekonomiannya. Niki tebon niki yen iso dicor Pak, tebon cor. Hei, lha kowe kene iki ulu pametune kok kono dicor lambemu. Ati mbang ngecor tebon ngecor contongmu iki kok iso. Ora usul kok ora pas belas. Moga Pak Marli. Namung nggih monggo mau sampe. Nggih siap. Ingkang Pak Marli berapa periode Pak ngasta wonten ing berapa periode ngasta dateng kepala desa
Saya 3 periode. Hebat, hebat. Istri 1 periode, anggota DPRD Kabupaten Kediri 1 periode. Masya Allah. Alhamdulillah. Berarti panjenengan pun derajatipun keangkat dening Gusti Allah Pak Marli. Amin. Insya Allah bar DPRD dadi bupati Pak. Wis. Amin. Wis iki. Jenengan nggih ngoten Mas Arifin. Nggih. Kula dongakne dadi moden. Wis aku wis mandi nang beli aku. Wis. Kaya modern ora. Oh ya apik. Apik. Mas ayo mudun dulu nang mburi ya. Aja, Apik. aku mutawi mbok antem iki. Ngoten. Ngaturaken menapa nderek panjenengan Pak Marli. Nggih, Pak Marli. Partainya hiburan, Nggih. ini masyarakat yang selalu bahagia di momentum malam hari ini. Nggih. Monggo. Ya, mudah-mudahan wontenipun kesenian wonten malam hari ini Nggih. bisa menghibur warga Desa Ngetrep Nggih. maupun yang hadir semua. Amin. Amin. Pak Arifin, enggak Pak, paling dawa Pak. Niki panitia nggih. Ketua Nggih. panitia Pak Arifin nggih. Mboten. Lho? Mboten. Oh, kleru berarti aku. Ora celintisan nyawa kemeruh ram wis iso. Wong wis ngagem blangkone piye mbut. Tembangipun apa? Derek Bapak? Mas Arifin Pak Marli apa? monggo. Nyanyi Bapak apa? Irin. Oh Bapak. Oh, Bapak. Pak Marli Nyanyi apa iki? Loh, derek panjenengan. Derek panjenengan. Kleru gak apa-apa. kowe. Mboten napa-napa. Iya, Eh, monggo. bebas Pak, wonten. Nek teng panggung niku nyanyi keliru mboten napa-napa. Nek kok nganti nanggap wayang bayar keliru niku bahaya. Nek nyanyi keliru gak apa-apa. Nanggap wayang bayari keliru ora susah. Wong dagelane keliru amplope yogoe bolak-balik kan. Saiki lha kok tulisane tekku lho kok gembos lho. Nah, pundutane Lho, Pak. rondo kempling. Wah, Nggih, Nah, cocok Pak, cocok Pak. Yo, kayak apa? Berarti Pak Marli jenengan nggih Mas Arifin. Nggih. Ten monggo Pak Mari dipun skecaken Monggo, kagem Pak. Ngeten telas Mas. Pak. Dalem. Bapak Kades kan nembang rondo kempling kali Mbak Mbak Lilis Lilis. Karmali.